Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung dumadi, rahayu. Rahayu. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah yang Maha Kuasa yang telah memberikan hidayah serta rahmatnya sehingga kita bisa berkumpul bersama Pakdhe Togo di sore hari ini. Tidak lupa salawat serta salam kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah membawa kita dari alam kegelapan menuju alam terang benderang. Pada saat ini kita akan mengaji bareng Pakdhe Togo, yaitu mengenai laku-laku apa yang akan dipersiapkan ya, Pakdhe? Ya. Dan keadaan-keadaan alam nanti yang akan datang. Ngoten nggih, Pakdhe? Ya. Sumangga, Pakdhe, waktu dan tempat saya persilahkan, Pakdhe. Ya. Sagung dumadi, rahayu. Rahayu, Pakdhe. Kalawan memuji asmanipun Gusti Kang Maha Agung sing ngandarbeni kang ngreksa. Aku lan sliramu saben bengi sing paring kanugrahan rina kelawan wengi, kanugrahane tanpa wewatesan ngono ta. Nggih, Pakdhe. Lan mau disebutake selawate kanggo bendara Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sing Sallallahu. Nuduhake marang sliramu lan sliraku ning dalan kautaman sinau kerohanian ngono ta. Nggih. Jamane saiki wis jamane mulai goncang ya. Nggih. Nggih. Akeh wong sing padha rekoso nelongso uripe babagan mikir ekonomi. Sing wong dodolan ra payu. Sing wong tetampa ya wis ora kanggo gawe. Sing wong ning bergerak ning jasa ya wis ora kanggo jasane. Sing pejabat ya saiki lagi akeh konflik ya ngono ta. Nggih. Dadi kabeh digawe sarwa modal mandul sesuai karo kahanan jamane lah ngono ta. Nggih. Goncang-gancing ya, Pakdhe. Gonjang kancing ngono ya. Nggih. Wis satara wektu adewe bibar rampung saka kasus sing jenenge COVID-19 lah ngono ta. Nggih. Nggih. Wis rebe-rebe perekonomian arep pulih lah ngono ta. Nggih. Lah saiki krungu kabar iki ana virus anyar meneh lah ngono ta. Nggih, Pakdhe. Virus apa kuwi jenenge? Omikron, Pakdhe. Omikron, Pakdhe. Niku tasih sederekipun COVID-19, Pakdhe. Ah, kuwi engko nek merampah sumrampah ning dhuwuran temekan ngisoran perekonomian akhirnya lumpuh meneh lah ngono ta. Nggih. Nggih, Pakdhe. Karena mesti ya ana pembatasan-pembatasan meneh lah ngono ta. Nggih, PPKM sudah mulai, Pakdhe. Banjur nek wis ngene iki rakyat cilik bakal kepiye sing nyikapi lah ngono ta. Nggih. Semakin semoyo. Nggih, Pakdhe. Puji syukur kehadirat Pangeran Tuhan Yang Maha Kuasa yang telah merekso atau memelihara kita nggih, Pakdhe. Ya. Nah, memelihara selama-lamanya dan memberikan anugerah kepada kita semua, ngoten, Pakdhe. Ya. Selanjutnya kita sudah mengirimkan salam serta salam kepada bendera kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang telah memberikan jalan padang menuju kerohanian ini, Pakdhe. Ya. Ngaji rohani ya, Pakdhe. Ya. Nah, sekarang itu zaman sudah, keadaan sudah gonjang-ganjing, Pakdhe. Gonjang-ganjing di mana orang jualan ya banyak yang tidak laku. Pengobatan-pengobatan juga tidak. Nah, dipakai nggih, Pak De. Nggih. Ya. Nah, begitu juga Jasa-jasa jasa-jasa tidak juga dipakai. Tidak terpakai, Pak De. Nggih. Ya. Begitu juga dengan pejabat-pejabat sekarang juga banyak yang konflik gitu, Pak De. Nggih. Ya. Nah, inilah yang dinamakan zaman sudah gonjang ganjing. Lah, kita baru saja lepas dari COVID-19. Perekonomian sudah mau mulai merambah naik, ngaten ya, Pak De? Ya. Nah, sekarang kok ada yang namanya itu penyakit baru atau virus baru. Namanya Omikron. Omikron, Pak De. Ya. Nah, di sini ini nanti juga sudah ada yang mau mulai memberlakukan PPKM, Pak De. Nah. Nah, nanti kalau dari atas sampai bawah itu memberlakukan itu semua PPKM seperti itu semua, yang semula perekonomian sudah merambah naik nanti akan susut lagi, Pak De, melemah lagi karena PPKM. Lah, bagaimana kita sebagai rakyat kecil untuk menyikapinya, ngoten, Pak De? Ayo. Sewa dodolan ya payu ning ora iso dingge golek modal. Nggih. Nggih. Sing buka pengobatan alternatif saiki ya wis mulai langka tamune mergane penting dinggo mangan Mangan. Saben dinane. Ngono to. Nggih. Yen rumah sakit mesti sing ana pasien mergo ketulungan sing jenenge BPJS JS. sing ngono to. Nggih. Dadi ora mokal yen apa-apa iku terjadi kelumpuhan. Nyambut gawe jasa biasane rame karo kahanan saiki akeh wong sing ora padha nggunakake jasa lah ngono to. Nggih, Pak De. Yen kira-kira luwih becik dienggo urip, babagan sing tetulung kon jasa kuwi kadang di lereni lah ngono to. Nggih. Karena apa? Situasi kondisi zamane sing lagi pancen sulit lah ngono to. Nggih. Akhirnya kok pemerintah kuwi dipaksa kudu ngudhukke dana bantuan kaya mbiyen meneh lah ngono ta. Nggih, Pak De. Lah nek ora digawe ngono rakyat iki engko iso kaliren kabeh lah ngono ta. Klingsir ya, Pak. Lingsir ngono ya. Nggih. Lah ayo saiki padha njaga pikiran, njaga atine. Bali ning pribadine dhewe nggih ngadepi kuwi mau supaya iso nampa kahanan sing bakal tumeka. Ya kuwi bali ning sejati pribadine. Nganggo laku pribadi. Lah sing wis padha mlaku, sing wis padha sambung karo Gus Rompek karo aku, ya engko bakal diajari laku-laku pribadi lah ngono to. Nggih, Pak Nggih De. Pak De, pangestunipun Pak De. Dene sing durung padha nyambung, sing wis baiat ning Yogyakarta kono, ya gendang merapat piye carane lakune lah ngono to. Nggih, Pak De. Kono sing jenenge laku ekstra bimbingan secara privat lah ngono to. Khusus, Pak De. Laku khusus ngono ya. Nggih, Pak De. Supaya ngadepi jaman iki engko ora bingung lah ngono ta. Nggih, Pak De. Karena iki engko nek kok mata batinku kowe ya dipercaya kena ora kena wong jenenge mata batin ya ta. Nggih, Pak De. Nggih. Dadi iki engko akeh bencana ning ngendi-ngendi lah ngono ta. Nggih. Ya wingi-wingi ana bencana ning urung sepira lah ngono ta. Nggih. Niku mulai kathah dadi, Pak De. Nalikane iki engko pemberlakuan sing jenenge antivirus PPKM PPKM. Mau dibarengi karo bencana sing meluas. Oh, nggih, Pak De. Padahal nek PPKM ki ora oleh kumpul-kumpul lah ngono ta. Nggih. Lah sok nek ana bencana luas ana korban, mestine lah ya perlu gotong royong kumpul-kumpul lah ngono ta. Nggih, Pak De. Sangsaya ndadekake virus iki menyebar lah ngono ta. Nggih, Pak De. Akhire sok wong kuwi akeh sing tumpang lah ngono ta. Nggih. Kuwi mung penyawang batin kula ya. Oh, nggih. Dipercaya kena ora ya ora apa-apa. Makane ayo padha ndang sregep anggone lelaku. Lakune wong jaman biyen laku lawas sing Nggih. diajarke karo Para leluhur-leluhur Nusantara lah ngono ta. Nggih. Ah, terjemahke, Pak, ya. Nggih, Pak De. Lah, di sini pada zaman yang seperti ini, zaman yang serba sulit ini, orang berjualan ya laku, tapi tidak kembali modal, Pak De. Ya. Orang yang melakukan biro jasa itu juga tidak laku juga, Pak De. Karena apa? Baik entah itu biro jasa atau pengobatan, banyak tidak ada tamunya. Karena apa? Karena daripada untuk pengobatan, untuk menggunakan jasa, lebih baik dipakai untuk makan sehari-hari, Pak De. Ya. Nggih. Ngoten niku. Lah, bagaimana menghadapi zaman yang serba sulit seperti ini? Ya, marilah kita bersama-sama menata hati, menata pikiran, Pak De. Ah. Kembali kepada laku pribadi kita masing-masing. Nah, bagi saudara-saudara yang sudah nyambung dengan Gus Rofik dan Pak De Togo, silahkan untuk merapat. Nanti oleh Gus Rofik ataupun Pak De Togo nanti diajari laku-laku khusus privat, Pak De. Ya. Jadi nanti untuk menghadapi segala sesuatu yang terjadi pada alam ini nanti itu tidak bingung, tidak takut, Pak De. Ya. Ngoten niku. Lah, ini nanti dengan adanya ke Omikron nggih. Ya. Omikron. Lah, ini nanti kan ada pemberlakuan PPKM lah. Menurut mata batin Pak De Togo, ini nanti akan terjadi banyak bencana. Kemarin itu sudah ada bencana, tapi belum seberapa nggih, Pak De. Ya. Lah, bagaimana nanti seandainya pas pemberlakuan PPKM terjadi banyak bencana dan bencana besar, kita kan juga harus merapat ya, Pak De. Tolong menolong Gotong untuk royong. Saling membantu korban bencana itu tadi, Nggih. Pak De. Ya. Nah, dengan begitu itu nanti akan terjadi kerumunan, Pak De. Ya. Lah, dengan adanya kerumunan itu tadi meledaklah apa istilahnya itu, penyakit yang disebabkan oleh Omikron itu tadi, sehingga yang menyebabkan banyak tewasnya atau banyak meninggalnya orang-orang tadi, Pak De. Nah, iya. Ngoten niku. Aling ya iki jenenge guru ngaji mata batin ya. Nggih. Mata batin iki iso dadi kasunyatan, iso ora, gumantung Pangerane lah ngono ta. Nggih, Pak De. Kabeh iki bali ning Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Sifate dhewe gur ngekei informasi saka lelakune sing dibimbing karo para pinisepuh karo leluhur-leluhur jagat lah ngono ta. Nggih. Ya muga-muga sing dijaluke ora ana apa-apa lah ngono ta. Nggih. Ah, diterjemahke, Pak, ya. Lah, yang namanya saja ngaji dengan menggunakan mata batin, Pak De. Nggih. Lah, itu nanti bisa terjadi, bisa tidak, itu tergantung Yang Maha Kuasa nggih, Pak De. Ya. Lah, lantas bagaimana untuk mengantisipasi semua itu? Yang penting Pak De sudah memberikan gambaran-gambaran, ngoten nggih, Pak De? Ya. Gambaran-gambaran apa nanti yang akan terjadi, tinggal kita itu nanti bagaimana untuk menyikapinya, kan seperti itu, Pak De. Ya. Pemenang jenenge Krakatau ki wis mulai aktif meneh ya. Nggih. Carane nek kuwi engko tragedi jaman biyen terulang kembali lah ya ngeri ta. Nggih, Pak De. Ya muga-muga wae ora ngono ya. Nggih, Pak De. Nggih, Pak De. Ah, ana pindah kanan ora tekan sembene wejang aku iki. Nah, anu, kula antekerin, Pak De. Ya. Apalagi saat ini Krakatau, Gunung Krakatau itu sudah mulai aktif lagi nggih, Pak De. Ya. Lah, bagaimana nanti kalau terjadi tragedi meletusnya Gunung Krakatau seperti masa yang lampau, itu kan mengerikan sekali, Pak De. Ya, mudah-mudahan itu tidak akan terjadi. Ngaten nggih, Pak De? Doanya kan seperti itu, Pak De. Ya. Nggih. Monggo, barangkali dari Kang Anto Wardono ada mau pertanyaan, silakan. Matur nuwun, Pak De, dipunparengaken kula bertanya niki, Pak De. Ini saya mewakili diri saya pribadi sebagai salik, bisa juga mewakili dari masyarakat pada umumnya yang menjadi pecinta dari channel Kang Togo ini, Pak De. Ya. Jadi begini, untuk menghadapi masa situasi seperti ini, Kami sebagai manusia sebaiknya apa yang harus dilakukan, Pak De? Ya. Dari sisi salik bisa, dari sisi umum bisa, monggo supaya ini bisa diwedari gitu, Pak De. Terima kasih. Ya. Tadi kembali yang pribadi kuwi mau ya. Nggih. Luwih ngati-ati. Dadine nek wong ati-ati ki ora gampang nampa rembug. Informasi apa wae yen durung ana nyatane kuwi rasah di klape lah ngono ta. Dadi bali ning unsur diri, jaga ketenangane, tenange pikir, tenange rasa, wis rasah kamrungsung ngadepi situasi sing ana. Ewadene ana informasi sing kaya-kaya ekstrem medene ngene iki ya dikaji dhewe, ditonton marang peningale dhewe, pangrungone dhewe lah ngono ta. Nggih, Pak De. Nah, mengko ana pendidikan khusus supaya luwih mat, luwih cetha nyawang kahanan sing bakal tumeka iki lah ngono ta. Nggih. Ananging lakune ora bakal tak wedhar karena iki privasi lah ngono ta. Nggih, Pak De. Nah, ngono kuwi jawabanku. Ana sing kurang jelas. Nah, boleh, Pak De, lanjut lagi sedikit. Ya. Ya, ini untuk supaya gambaran tadi kan dijelaskan bahwa kita harus punya ketelitian terhadap kabar apa yang sekarang tengah terjadi. Terus ini, Pak De, terutama untuk masyarakat pada umum ini kan ya mau tidak mau dihadapkan pada situasi yang serba sulit, Pak De. Di satu sisi untuk bekerja butuh kerumunan, di satu sisi ada larangan. Di satu sisi kepingin berusaha, di satu sisi daya beli berkurang sehingga peluang ikut berkurang. Terus di satu sisi ada bencana yang terjadi, di satu sisi harus mengharuskan untuk bergotong royong, mau nggak mau kan kerumunan terjadi. Nah, itu kan sebetulnya masyarakat dihadapkan pada buah simalakama, Pak De. Kanan kena, kiri kena, maju kena, mundur kena. Lah, itu sebaiknya mohon diberi petunjuk, Pak De, siapa tahu masyarakat bisa memahami dan menjalaninya dengan lebih baik. Begitu, Pak De. Ya. Ya intine bali ning riyadhah kae mau ya. Nggih. Wong jaman biyen ki kenapa kok mandi pangucape karena wong jaman biyen iki kekurangan pangan. Ya toh? Terus carane arep mangan wae rekoso. Nggih. Makane mandi sabdane dongane ya toh. Nggih, Pak De. Lah, wong biyen kuwi ya kurang turu lah ngono to. Nggih. Mergo apa? Karena anane pagebluk kuwi mau ndadekake wong ki ora iso turu karena apa? Anane mung memuji kelawan Gustine sing dijaluk selamat keluargane lah ngono to. Nggih. Kurang pangan barang kuwi dadi ngeleh wetenge dongane mandi karena prihatine lah ngono to. Nggih. Lah iki besok bali ning jaman biyen meneh lah ngono to. Nggih. Akhire wong padha kengelehan, kurang pangan, padha kurang turu karena ngadepi situasi sing medeni lah ngono to. Nggih. Nggih. Dadi wonge kurang mangan, kurang istirahat, nek sejatine nek iso ngolah iki kok malah dadi daya kapitayan lah ngono to. Nggih, Pak Pak. De. Nah, ngono kuwi. Terjemahke mau ya. Nggih. Dari pertanyaan-pertanyaan Kang Ontowardana untuk menyikapinya yang diambil sikap hati-hati ya, Pak De. Sikap hati-hati, bertutur kata dengan hati-hati, berpikiran dengan hati-hati. Kalau mendapatkan info ya jangan langsung di tanggapi langsung dengan mentah-mentah gitu ya, Pak De. Ya. Nah, tapi juga harus dianalisa dan dikaji seperti ini. Di samping itu, kenapa orang-orang zaman dahulu itu apa yang dikatakan, apa yang disabdakan itu manjur jadi gitu ya, Pak De. Ya. Karena orang-orang zaman dahulu itu orangnya itu perutnya itu sering lapar, merasa lapar karena kekurangan pangan, Pak De. Ya. Juga kekurangan tidur ya, jadi terbiasa dengan perut lapar karena kekurangan mangan dan tidak tidur ngoten, Pak De. Makanya orang-orang dahulu itu apa yang dikatakan, apa dia yang disabdakan mujarab, Pak De. Ya. Nah, mandi, nah seperti itu. Bagaimana untuk bisa seperti itu? Itu bisa kembali kepada laku pribadi. Aku pribadi seperti yang diajarkan leluhur, kalau di sini sudah diberikan laku oleh Gus Rofik ataupun Pak D Togo. Seperti itu, Pak D. Ya. Dadi wong ini kekurangan pangan secara dohir, kekurangan turu secara dohir, lah kuwi panganane rohani. Dadi mangane rohani, turune ya turu rohani. Akhirnya kekuatane dadi daya kekuatan kerohaniane kuwi mau sing disebut ilmu kapitayan, ngono ta. Nggih. Lah, yen pancen sliramu kuwi mawasdine tenanan, waskitane tenanan, najan aku ngabarke kaya mengkene iki, sliramu ya kudu goleki dhewe lah, ngono ta. Nggih, Pak De. Dadi informasi kuwi iki aja mbok pikir cara mentah, ngono lho. Nggih, Pak De. Gambaran-gambaran iki iso dadi kasunyatan lan orane bali ning pengamatan pribadi disambungke karo Gustine lah, ngono ta. Nggih, Pak De. Kira-kira ki ngomongane Pak De Toko ki bener apa ora? Ditonton kahanane alam kaya ngopo lah, ngono ta. Nggih, Pak De. Sliramu sregep maca alam lah ngerti ta. Nggih. Mesti ana tanda-tandane alam sing bakal ngekeki pengetahuan kanggo sliramu lah, ngono ta. Nggih, Pak De. Semakin ya. Nah, nyambung sing kalih barang ya, Pak De. Ya. Lah, ini tadi kan apa yang disampaikan Pak D Togo dengan adanya bencana PPKM dan lain sebagainya. Lah, nanti banyak masyarakat kecil yang kekurangan pangan sehingga lapar dan juga kurang tidur karena memikirkan keadaan yang seperti ini, Pak D. Ya. Tapi bagi orang yang tahu itu bisa dijadikan laku kita, Pak D, untuk memperkuat daya rohani kita, Pak D. Ya. Ngoten niku. Jadi untuk apa yang dinamakan laku rohani itu kalau perut kosong ataupun kurang tidur, perut kosong itu makanannya nanti makanan rohani, Pak D. Ya. Kurang tidur ataupun tidak tidur itu nanti juga akan menjadikan daya rohani kita itu kuat, Pak D. Ya. Dengan kurang makan atau perut lapar ataupun tidak tidur itu nanti bisa menjadikan orang yang melakukan itu, yang menjalankan itu membuat daya rohaninya menjadi besar. Ngoten, Pak. Nah, ning ya kuwi syarate kudu sinau karo sing wong ahli rohani. Ngono lho. Nggih. Ora iso belajar dhewe lah, ngono ta. Nggih, Pak. Dadi kabeh iki ana ahline, ana kuncine, ngono lho ya ta. Nggih. Nah, iki informasi-informasi iki sekedar kanggo pengeling-eling ya. Nggih, Pak. Ya muga-muga sing dijaluki aman tentrem negarane, ora ana apa-apa lah, ngono ta. Nggih. Nah, ananging sifate bencana-bencana ki mau sejatine nak kanggo buka kesadaran umat lah, ngono ta. Nggih. Nggih, Pak. Ah, besok kuwi yen saka mata batin ku bencana kuwi diawali saka seringe udan sing terus menerus. Oh, ngoten, Pak. Anane gluduk petir sing nyamber-nyamber. Anane angin puting beliung sing ngosang-asih apa-apa lah, ngono ta. Nggih. Akhire engko kabeh alame dadi ekstrem lah, ngono ta. Nggih, Pak. Lah, ngono kuwi. Ya muga-muga iku ora terjadi ya, wong jenenge gur gambaran, mata batin ki iso kleru lah, ngono ta. Nggih, Pak. Ananging ayo saiki padha-padha sinau nyambungake matane dadi mata semesta, pangrungone pangrungone semesta, pangambune pengambu semesta. Lah, engko akhire sabdane dadi sabda semesta. Lah, ngono ta. Nggih, Pak. Lah, kuncine piye? Ya sinau karo ahli rohani ya. Lah, ngono ta. Nggih. Sing sregep nggih, Pak De, nggih. Kudu sregep sinau, Nggih. sregep nglakoni lah, ngono ta. Nggih, sendika, Pak De. Lah, nek ini kita buka ya, engko aku karo Gusti Rofik kowe bakal ngajari wong-wong sing bener-bener pengen belajar, sing wis duwe keteguhan kemantapan ati, sing wis ora miyar-miyur lah, ngono ta. Nggih, Pak De. Siap, Pak De. Nggih. Jadi masalah kerohanian ini kalau ingin tahu rohani, daya rohani dan lain sebagainya ya juga harus berguru kepada ahlinya, Pak De. Kepada ahli rohani gitu, Pak De. Tidak bisa untuk belajar sendiri ra ngoten ta, Pak De. Ya. Nah, Apa nanti yang akan terjadi di alam semesta ini, seperti yang disampaikan Pak De Togo itu, nanti kembali kepada kita, Pak De, bagaimana kita mengkajinya, bagaimana kita menganalisanya dengan daya rohani kita sendiri, Pak De, nanti disambungkan dengan Tuhan Yang Maha Kuasa, ngoten, Pak De. Ya. Nah, semoga ini apa yang disampaikan Pak De Togo ini nanti mudah-mudahan tidak terjadi ya, Pak De. Ya. Nah, awalnya bencana seperti yang disampaikan Pak De ini tadi diawali dengan hujan yang terus-menerus disertai dengan petir yang menyambar-nyambar itu, Pak De. Ya. Itu awal dari bencana yang akan mendera di alam semesta ini, Pak De. Ya. Ya, intine pepelenge cukup semene wae. Kanggo evaluasi ya. Nggih, Pak De. Kanggo koreksi diri. Nggih. Nggih. Kok langkah-langkah selanjutnya belajar karo Gus Robek karo aku lah, ngono ta. Nggih, Pak De, siap, Pak De. Ya, ngono wae ya cukup. Nggih. Jadi alam semesta ataupun bencana pada alam ini sebenarnya untuk peringatan ya, Pak Dik, peringatan bagi manusia. Jadi untuk pepeleng peringatan agar supaya kita sadar lagi, Pak Dik, sebagai manusia, Pak Dik. Ya. Nah, untuk mengetahui bagaimana cara cara lakunya menghadapi situasi yang seperti ini, itu bisa melalui bimbingan rohani, bimbingan khusus, bisa dengan Gus Rofik ataupun Pak De Togo, ngoten ya, Pak De. Ya. Nanti akan diajari laku-laku khusus, tapi dengan syarat orang-orang ataupun salik-salik yang benar-benar bersungguh-sungguh, tidak miar-miur, ngoten ya, Pak De. Ya. Miar-miur ya apa, Kang? Oh ya. Nah, Goyah. tidak goyah. Nah, pokoknya yang tetek gitu ya, Pak. Nggih. Ya. Nah, itu baru nanti akan diajari laku khusus oleh Gus Rofik ataupun Pak De Togo. Ya. Ngoten, Pak De. Dadi iki engko dibuka seluas-luasne, wong sing pengen belajar dipersilahkan ya. Nggih. Sing wis belajar sregep anggone laku, ora ngono ta. Nggih, Pak De. Nggih, Pak. Sing durung kenal ngelmune iki ya nek sing sarujuk ki endang do nyerah do goleki sumber ilmu lah, ngono ta. Nggih. Dadi jaman saiki iki akeh wong sinau golek poking guru. Ning besok tembe mburine bakal sinau golek ngepoke ilmu lah, ngono ta. Nggih, Pak De. Nggih. Ah, terjemahke gak ditem ya. Nggih. Jadi pada kesempatan kali ini untuk belajar kerohanian ya, Pak De. Lah, belajar kerohanian itu ya harus belajar kepada guru yang ahli rohani. Nah, sekarang itu banyak sekali orang-orang yang mencari puncak-puncaknya guru, Pak De. Iya. Ya. Nah, tapi suatu saat nanti akan orang-orang akan mencari puncak-puncaknya ilmu. Ngoten, Pak De. Ya. Nah, pada kesempatan kali ini untuk semuanya saja dibuka lebar-lebar bagi siapa saja yang ingin belajar kerohanian, nanti bisa bergabung ya, Pak De. Ya. Bergabung dengan Gus Rafik ataupun Pak De Togo. Yang sudah belajar ya kita tingkatkan laku-laku kita setiap hari, kita rutinkan, kita istiqomahkan, biar supaya semakin hari laku kita itu semakin meningkat gitu, Pak De. Ya. Nggih. Ngoten mawon, Pak De. Ya, cukup. Nggih. Saya kira pejangan bersama Pak De Togo serta tanya jawab bersama Pak De Togo ini cukup sekian dulu. Semoga bermanfaat untuk kita semua dan menjadi pencerahan untuk kita semua. Cukup sekian, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagung dumadi rahayu. Rahayu. Kuwatir, lur, awake dhewe isih dipikir para leluhur. Sing penting urip aja padha ngawur, tetep obah nganggo budi pekerti luhur. Zamane jaman bingung.